Utowo sejati paniro jagat gedung kinaryamu mandiri aprapto oke kembang lintang taudo asiram kolan udam ucaposo berkah pratiwi Hayate Bayu Bojo ngagemo ali-aliku Janji si bubar, janji mawar.
Panjenengan pun susah, jenengan ampun sukawa. Wonten tetembangan niki Den estokno sabdaning pangribi lamun aso gayuh nugroho nedya luhur wekasane ayo tumindak dudu sanes biasa ikhlaskan bening sholat sarwa prasaja aja demen nyatur wong sidat dicacatan budidaya asung usada sesakit nirbaya desang saya niku ingkang apos pisan ingkang kalih ngawuhana lan kudu ngelingi urip nandang bungah susah wiwit bayi lair cenger mulai nganti bingung najan nuju nandang prihatin sumangkah kanthi sabar sarta ati lajuh cegah nodalan lindro layang mudi silong kelakuan becik raja salamino niku piwulang luhur ingkang sinawuh tembang panjenengan dipun sasmitani dening Sinodrawati namung wonten mustika linggar saking kedaton. Monggo kula nyuwun dhumateng asring Gusti Kang Maha Agung wonten kahanan menapa wonten negari Ngamarta menika lho. Nyak langning kalangan gelar wanda moncar tinon ler kekonang sureng sorotetan padang kaselapat jaring
miturut sasmita kang dato Ponegoro ngamarta samangka kecatan dewane sanggang lampah. Lajeng aku bakal namakake pusaka Kyai Bromasto. Bakal tak lepasake ana ngendi dununge Bromasto yaiku dununge sanggang utawi Sri lan sanggang para sabda. Lha iki yen ngaten monggo pusaka Kyai Bromasto patri namaken Doro pandang sula amadang jroning pasareyan nani madono remu kaliyan ngangrangan sandyah manahingkung sungkang tuleng sang kagum rapalon kuwosiro piraten dek prangkaya yulun tadang lonte kulon tadang lonte Kemo Semar atus pundi pusaka Kyai Bromasto tumuju ana ing Gedhong Waja iki negara ngendi. Nek mboten klintu menika sampun tlatah sabrang menika negari Cempon. Yen kaya ngono bakal lebonane wujuding gedhong pusaka saranane wis Semar endah mlebu ing Gedhong Waja iki. Eli, kita mlebu ing Gedhong Waja. Aja nganti ketinggalan. Iya beres.
Kue gonjang kanjeng langit kelak-kelak katon berkiring sangawe sang lawet amrung lah ini gedonge samen iki mau dileboni Ndara Prabu Kusuma lah kok penak men saiki nutup meneh iki piye lho ya munggah membropos to mau nek bropos apa iso nek munggah apa iso ora kurang akal yo iki to yo oke gara-gara iki ya dong ayo iso ae tak bro udah mau jatuh ayo bro pere dia apa tangguang janji lebu Gedhawaja ya ora iso kowe sakmono gedhemu lebu Gedhawaja nek aku wong dhuwur iki gampare tuntak aku tuh tak di ora iso mlebu dulu ayo ndang mlebu kono lho blok-blok sepiye ngono ayo ndang iki lho ana brobosan lho golongane wong cilik jadi lebone cilik-cilik dileboni apa iso mlebu ya iso sithik-sithik mleboke lah mung sakaya ngene iki lagi mlebu isanan sapi ora iso mlebu ayo duwe banyu kok piye ngono ben licin iki ora iso mlebu separo kok piye kok tak perlu mlebu ndase tok tenan agro tenan arang-arang arang-arang ora wedi kok mlebu kicok Yang Candrawasku lewang ing imbanging cakra wayawos gagaten
sesaturan wetan sarateng karuna nika bakal antun sumiran wetan sarateng karuna netrane sairapo Sri Kunti Oceh Ambaro Oh wahai kami Mas Purwasidhan adikku adikku sedono wonten punika ngadhawuh Kakang Mbok kowe kuwi mau adikku ning kilodratake kowe dadi jatuh karamaku kalau iki wis awake dhewe mapan ana ing negara cempone ora krasa-rasane atiku marga budayane wong negara cempo beda lan budayane wong Nusantara ya mekaten Kakang Ibu iki ana satriya bagus warnane kok diputke coro-coro iki sapa ya inggih dipun dangu mawon Kakang Ibu mangkoto mangko disana jeneng sira ki mau sapa lan duweni kekarepan kang kepriye iki sang Batari kula pun Bambang Prabakusuma saking negari Ngamarta lan menika para Kurawa ingkang ndherekaken kula namun kula pun Su Semar kula pun Su Gareng kula pun Su Petra kula pun Su Bagong nganggo Su lha iya ta repot dipacane ana mikati apa Bambang Suprabha kalau dipun utus dipun kepunden Ngamarta supados mboyong sang Hyang Betari Sri Kundur saking negari Cempo supados wedhak wonten negari Ngamarta sang Dewi nggih sang Dewi monggo plat mundur bareng sampean boten wonten negari Ngamarta niku tlatah Nusantara sampun pun larang sandang larang pangan napa-napa mboten payu napa-napa mboten payu dodolan tempe mboten payu dodolan bembuk mboten payu angkringan sepi tanggapan sepi iki nek penjan boten wangsul teng Nusantara pripun monggo sang Betari Bambang Prabakusuma wonten mriki ngadhawuh aku gelem diboyong ning negara Nusantara nanging nganggo syarat kang sarta sarana apa gelem kok tindakake syarat-syarat kados pundi budayane negara Ngamarta budayane wong Nusantara kudu bali kaya wingi maneh carane tutur kalane boyong panjenengan saka pesawahan digendong selendang batik kawung rambut diore dipacaki cara temanten inggih kang kaping pindho saben pojok mrapat kudu diwenehi cok bakal inggih kang tongkot telu disarani awar-awaran janur kuning godhong andong lan godhong ringin inggih Betari kang kaping 4 yen wis teka ulun dipapanke ana ing tetanen saguh ora Bambang Prabakusuma piye bro niku bener wong tiyang sakniki mboten ngoten niku lho sakniki niku mentil pun mboten enten pun brokowan nggih mboten enten
angger pari sawah tuwek itu wis dirit digebyok dolwon saking malah jos cepet yang lebu bagule ditelepon kan dayari pun makanya toh budaya Nusantara itu sampun dipun dicawi brokowan medel itu muji syukur brokoi dateng sawahe sedekah carane ngoten niku dipun sagri mawon inggih sagwantan kula badhe nyagahi menawi ingkang dados panuwun duka yo enten para Bambang Prabu Kusuma kowe disita yenggir mongko titen orang ger ana gondo wangi mlabak arum kaya wangine pari ya kuwi ulun kang bakal rawuh mekaten adikku Disdana wonten pungendika ingkang dawuh Kakang Ibu kowe katrema dhisik ana ing negara Cempa ketemuku lan ketemu besok ana ing ora pasaran Yodi ler kartika panjar esuk sumilah makono kenges kok ngasatine ku sumo mayal yang nagri hal yang nagri dan di sira Prabu Kusuma mengko ulun bakal susun seramu yang yen pangesnaken dawuh lan batari mongko tapi pitutuh yati margine sang rahayu